Summa aslama mongko nuli Islam sapa Utsman wa Sa'dun lan Sa'ad wa Sa'idun wa Talha wa Ibnu Aufin wa Ibnu Ammati lan putrane pamane bulik Nabi rupane Sofiyah. Amma iku dulur wedok sangka Abah, berarti dulur wedok saking Abah, berarti Sofiyah iku dulure Sayyid Abdullah. Wa ghairuhum lan liyane kabeh miman sanging wong anhala kang maringi ing man sapa As-Siddiqu sapa Abu Bakar Siddiq rohikat tasdiki ing minuman kang yaiku bendera Kanjeng Nabi wasaka lan nyirami sapa Siddiq hu ing ikilah man. Jadi kamane semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar Siddiq, Utsman, Sa'ad, Sa'id, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar. Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar. Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman. Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar Siddiq. Maksudnya minuman apa? Diberi sesuatu yang menyenangkan. Maknanya di iman niku. Jadi mboten minuman fisik mboten apa? Mboten minuman fisik mboten tapi napa iman. Di istilah napa anhalahu siddiq rahiqat tasdiq wasaqa. Wa mazalat lan ora kingsir-kingsir apa ibadah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu lan ibadah sahabat Nabi makhfiyatan niku samar. Sajane wa ashabi ta itu mriki wa ashabu ya apa-apa. Kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Paham ya mestine niku jar napa karena atafi wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi. Tapi ya ora apa-apa wasabu ya ora apa-apa karena yang faktanya sahabat-sahabat pun bersembuh iku makhfiyatan iku samar. Jadi ketika Nabi awal-awal dados Nabi, semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi. Hatta unzila sehingga diturunno. Niki mabni majul sing kata anzala, mabni majulin apa? Unzila. Hatta unzila sehingga den turunno ali ngatasé Nabi apa fasda bima tu'mar. Fasda mengko terang-terangno sira bima lan perkara tu'maru kang den perintah sapa sira. Fajara mengko terang-terangan sapa Nabi du'ail khalqi lan ajak-ajak makhluk diajak ila wahi maring Allah. Walam yaput lan orang ngeduwi minhu sange Nabi sapa kaumuhu kaume Nabi hatta aba sehingga modho sapa Nabi mengkritik sapa Nabi alihatum ing pangerane kaume. Wa amara lan merintah sapa Nabi bi rafdima kelawan buang perkara siwal wahdaniyati kang saliyane Allah kang maha tunggal. Jadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran niku wong Quraisy sik santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah wong kok gobloke ngono. Lha iku mulai dilawan. Mulai apa? Dilawan. Fatajarra'u mongko padha wani sapa wong akeh alamu barozati ing atase musuhi Kanjeng Nabi. Bila adawati kelan kebencian wa adalan ngarani Kanjeng Nabi. Jadi mereka akhirnya berani ngelawan Kanjeng Nabi. Wastad dalan banget alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam apa albala coba fajaru mongko hijrah sapa al muslimun fi sanati khamsin ing dalam tahun 5. Nah niki 5 sangka nubuwah, paham nggih? Karena belum ada tahun hijriah napa? 5 dari nubuwah, paham nggih? Karena belum ada tahun hijriah. Berarti Nabi umur pinten? 45 napa? Kan awal nubuwah kan Nabi tadi 40. Berarti ini tahun kelima dari nubuwah. Ilan nakhiyatin najasiyati maring kawasan Najasi. Wahadabalan belani atau kesusu belani ali ngatasi Nabi sapa ambu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Jadi wong-wong sahabat karena enggak punya pembela, saya ulang lagi ya. Sahabat-sahabat itu orang biasa enggak punya pembela, maka mereka milih hijrah. Nabi piyambak enggak perlu hijrah karena dibagingi Abu Thalib. Fahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suci minal qaumi sanging kaum wa tahamalan jaga sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak tidak mendesak butuh hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib. Ini wabahe Sayyidina Ali karramallahu wajha. Pun titik. Wa furida lan den fardana ali ngatasi Nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian minasaati saing pira-pira mangsa aliyati kang bangsa bengi. Terus riyen Islam iku pokoke syaraté mbuh pira kadare nak bengi qiyamul lail. Nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi qiyamul lail. Iki jenenge apa? Wa furida alaihi qiyamu ba'din minasaatil lailiyah. Sumanusi khamung kono lidinasa apa iki biqauli ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah. Wa furida lan den fardana ali ngatese Nabi apa rakaatane rakaat loro bil ghadati dalam esuk wa rakaatane lan rakaat loro bil asyiyati dalam waktu sore. Setelah peristiwa pertama yaiku mbuh pira kadare qiyamul lail dinasah mbek apa nak esuk salat 2 rakaat, nak sore 2 rakaat. Berarti itu periode kedua napa? Sumanusi khamungkuni dinasah biku kabeh diijabi sholawatil khamsi kelawan wajib nglakoni salat li mau fi lailati masrahu ing dalam malam Israe Kanjeng
Nabi. Dadi eling-eling yo. Ibadah Nabi pertama apa? Qiyamu ba'dil lail. Terus diganti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat 5 waktu. Lah iku nak wong saleh-saleh telu-telune jek dilakoni alhamdulillah. Nak sing ra saleh ya pokoke iku mau. Pas apa? Pas 5 waktu pas. Gak ono qiyamul lail, ya ora ono sore esuk 2 rakaat sore. Lah nang saleh-saleh jek jalan kabeh napa? Kula wong saleh-saleh ku nak bengi yo tahajud, kok dhuhur yo qobliyah ba'diyah wis pokoke jek lancar kabeh napa? Sing bener ya kowe, wah iku wis mansuh. Repot. Lah ya dul ibadah kok abote. Tapi gayane ilmiah oh iku mansuh. Wah. Sing mansuh wajibe, nek apike ku ijek bocah ngaji. Ya sing mansuh iku status wajibe, tapi nek qiyamul lail tetep apik. Paham, Dul? Bocah ngaji ora bener. Eling-eling oh sing mansuh iku wajibe, nek apike tetep bocah kandhane kok angel temen. Ben ngono semua gelem Islam wis apik no. Gelem Islam salat 5 wektu wis apik no. Wis sementing ana kentong mlayu semua ngandel kula. Pokoke kudu ana mlayune nggo iling-ilingan fafirru ila Allah. Nek menuju pangeran ana mlayune ben ora ketok saenake dhewe napa. Kok Allah piyambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah. Kudu ana kesusune. Nggih nek ana kentong nggih kudu ana mlayune fafirru ila Allah. Ben kira isin. Ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai. Nek takoki pangeran, ono rokok gratis mlayu kok ono salat santai. Ribet kan ge jawabe. Nek kita takoki, ono pakanan mlayu. Lho Gusti kok ono salat ge mlayu Gusti. Kan keren oh. Keren. Mesti imbang oh. Pemene nek mlayu kolor mek tiba-tiba tambah keren oh. Ya keren tibane niku. Tapi wae walhasil ana mlayune. Maksude mlayu ya pokoke ana kesusune apa fafirru ila Allah. Dadi nak menuju pangeran ana mlayune, ana semangate. Wa matalan kabudut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi Syawalin ing dalem pertengahane Syawal min asyiril bi'sah saking taun ke-10 Nabi dados Kanjeng Nabi. Wa azumat lan dadi agung binub mauti sebab kabudut Abu Thalib apa arrosiyatu musibah. Ya Nabi nyuwun sewu ya manusa senajan to dibela Jibril dibela Mikail tapi nak pamane kabundut ya susah karena piye-piye Nabi nggih didesain unsurnya sebagian nggih manusa. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi enggak masalah ditinggal Abu Thalib nggih karena ada Mikail ada malaikat semuanya pasti backup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau nur napa? Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manusia. Makanya big up Abu Thalib itu sangat berarti. Nah, makanya ketika Abu Thalib kabundut ya wa azumat bi mautihir razia. Nabi ya sangat terpukul. Apa sangat ya min haitsu innahu basarun karena Nabi dari sisi itu juga tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah yaitu tidak masalah. Wa azumat lan dadi agung bi mauti lan kabundut Abu Thalib apa arziyati musibah. Lah wis ngono wa talat nanyandingi hu ing Abu Thalib sapa Khadijah ba'da salah satu ayam sawise 3 dino. Ditinggal mati Abu Thalib kabundut Abu Thalib susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut. Pol kan susah. Khadijah senajan to putri kan orang kaya, napa? Nek tinggal wong sugih wibawa napa? Wan banyak orang yang jadi karyawannya Khadijah, berarti ganggu Kanjeng Nabi kan sungkan, suami orang kaya, napa? Suami orang kaya. Jadi wis Abu Thalib wafat setelah 3 hari Khadijah wafat. Wa syadda lan dadi banget apa albala apa coba apa albala coba alal muslimina ing atau Islam urahu ya dadi apa tali-taline coba. Maksudnya tali-taline coba utawa simpul-simpul coba iku muncul kabeh. Dadi kama iku bahasa balaghah, pokoke simpul-simpul coba muncul kabeh. Mergo wis dadi bahasa Arab misalnya faqatis tamsaka bil urwatil wusqa. Kalau orang iman berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lah iki tali-tali coba tapi ora tali pengikat tapi tali napa? Coba. Wa alqaat lan numibakno sapa Quraisy wong Quraisy bi iklan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numibakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang Quraisy zaman itu orang-orang Quraisy mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo ora ono sing disungkani iku ora ono Abu Thalib mboten enten Sayyidah napa Khadijah.
Wis akhire wa amma lan nuju sapa nabi. Wa amma niki mboten wa amma maknane qasoda napa? Qasoda. Wa amma lan nuju sapa nabi ketika orang Quraisy Mekah tidak nerima nabi, wa amma lan nuju sapa nabi at-Thaifah ing kawasan Thaif. Jadi ketika kafir Quraisy tidak nerima dakwah nabi, nabi menuju perjalanan ke mana Thaif. Kalau sekarang itu 3 jam, perjalanan bis berapa? 3 jam. Yatu ajak-ajak sapa nabi Saqifan ing qabilah Saqif. Wis ngono falam yuhsinu mongko ora bagusi sapa wong Saqif bil ijabati lan nyembadani nabi kirahu ing penghormatan ning Kanjeng Nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak, maksudnya Nabi golek alternatif dakwah teng Thaif. Ternyata orang Thaif juga menolak. Iku bahasa Arab napa? Falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Thaif luwih parah meneh wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif. Nggih, aghra yuhri ighroan. Wa aghra lan gerakno sapa wong Thaif bi iklan Nabi as-sufa ing pira-pira goblok. Wal abida lan pira-pira budak. Fasabuhu mongko misoi sapa sufaha ing nabi bi alsinaten kelan pira-pira cangkem badiaten kang murahan kang ino. Dadi wong Thaif luwih kurang ajar meneh, mau misoi dhewe tapi nyiwa wong bodho-bodho kon misoi Kanjeng Nabi. Kurang ajar. Faroma mongko balang sapa sufaha ing Kanjeng Nabi bil hijarati kelan watu. Hatta khudibat singgo napa iku? Hatta khudibat singgo blonyoan napa manane iku apa? Mengalir blonyoan bidima iklan geteh apa nak lahu sikile Kanjeng Nabi. Maksudnya sandal itu sikil, anak sandal berdarah ya aneh ki aneh. Maksudnya sikile Nabi, sukune Nabi berdarah sampai sandal iku napa glotan darah. Ya paham ya? Nabi kan berdarah. Darah yang ngalir teng sandal. Iku bahasa Arab fusai napa? Hatta khudibat bidima ina. Lah nak nganti sandale wae rupane merah, berarti tubuh Nabi mengalir deras darah. Nah, yang mulane sakniki jogeman kena dadi kecangkeman. Dhisik wong dakwah iku diantemi. Saiki dicucup disangoni sik kecangkeman. Paham ya, Pak? Wis sangone 20.000 lah iku luar biasa. Dhisik wong dakwah iku diantemi ya, Pak. Saiki wis dimanggakno teko di marhaban. Cek komplain ya, Pak. Bocah ora tau ngaji. Paham ya, dhisik jenenge dakwah iku diantemi. Tapi ora usah mbok jajal. Ngono aku kodo tanggamu, aku nak latihan nyai antemi. Malah ribet tuh aneh-aneh. Wis saiki alhamdulillah barokah wong dakwah ora diantemi. Dhisik Nabi dakwah seperti diantemi. Faromahu bil hijarati hatta khudibat biddima'i na'la. Mane ikhlas itu dilatih mbek ilmu napa ikhlas itu dilatih mbek napa ilmu. Sampai nak ngaji sejarah ngeten iki ape arep-arep dikai masyarakat kan isin. Masyarakat tidak menyakiti hati-hati sudah luar biasa. Seorang lagi, masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita dakwah enggak nyakiti kita itu sudah luar biasa. Kira harap-harap dihormati berlebih, enggak menyakiti itu sudah prestasi. Karena dulu apa? Para nabi itu disakiti. Wa udzu fi sabili. Saiki enggak. Masyarakat juga nyakiti. Kiai ini sing kecangkeman, minta diperlakukan khusus. Aneh-aneh. Nguraimu ya rai umum kok njuk perlakuan apa? Khusus. Raine rayu umum ilmune ya pasaran. Kok njuk perlakuan apa? Khusus. Wong Kanjeng Nabi kekasih pangeran ku panteng. Wong sing gak pantes luka. Iku yang ngalami luka. Bener ra wis elek kaya kowe wis. Santai wae cara luka apa? Santai wae. Wah saiki luka elek, sedune elek tenang wae. Yo dadi Nabi ku sakake tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faromahu bil hijarah hatta khudibat biddima'i na'la. Jadi nanti sandale we berdarah. Maksudnya seperti kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nganti khudibat koyok diblonyoh. Ngarep nak muni khidab iku diwarnai ini apa? Koyok kowe wis rambut putih kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total jenenge apa khidab apa? Khidab. Suma'ada mengkono dibali sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah maring Mekah hazinan hale wong sing susah. Fasala mengko takok utawa minta ing Nabi sapa malakul jibali sapa malaikat sing bagian jaga gunung fi ihlaki ahliya ing dalem ngrusak penduduk Mekah gawil asobiyati kang duwe semangat asobiyah sing ora bener. Ya semangat kelompok sing ora bener. Sekali Nabi ketika bali ning Mekah jare malakul jibal ngene kujundang Abi Kubais beko aikuan ngendikan piye wong Mekah tak berkane gunung Kanjeng Nabi. Wong kok ngorohno kekasih pangeran. Tapi jawab Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi nak bapake ora iman, anak putune aku arep-arep
iman. Dadi ini sak temen ingsun arju iku arep-arep sapa ingsun ayu krija ento ngetokno sapa Allah min aslabihim saking rahim-rahime utawa saking punggung-punggunge wong kafir Allah ngetokno man ing wong ya tawalla kang nauhidna sapa man nggih ngangkat kekasih maknane apa mentauhidkan sapa man hu ing Allah wah masih saiki cek kafir ra perlu mbok pateni saya masih berharap anak putune dadi Islam. Sang iku nunjukno betapa Nabi itu orang yang sangat-sangat optimis, sangat marhamah, sangat dakbuhul marahim. Wong wis ape disiksa Nabi tetep tenang sal. Iso wae bapake kafir, anake mukmin, bapake fasik, anake saleh. Intinya Nabi itu tidak pernah berhenti berharap. Faqala inni arju ayyukhrijawahu min aslabihim may yatawalla. Sebenarnya itu riwayat bil makna karena kalau di teks aslinya itu arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Terus mulane riwayat bil makna niku angsal nggih. Riwayat bil makna niku napa? Angsal. Asal boten Quran, asal boten napa? Quran. Dadi nek hadis niku angsal riwayat bil makna. Ampun nggih diwaca sepeda malih. Atirillahumma kabrahul karim biarfin syadim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa awwalu man amana bihi minar rijali Abu Bakrin sahibul ghari was siddiqiyah wa minas sibyani Ali wa minan nisa'i Khadijatul lati thabbata Allah biha qalbahu wa waqah. Wa minal mawali Zaid bin Harithah wa minal ariqa'i Bilalul ladzi 'adzabahu fillahi Umayyah wa aulahu maulahu Abu Bakrin minal idki ma aulah. ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق التصديق وسقاه وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه منخفية حتى أنزلت عليه فاصدع بما تؤمر فهجر بدعاء الخلق إلى الله ولم يبعد منه قومه حتى عاب آليتهم وأمر برفض ما سوى الوحدانية فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه واشتد على المسلمين الباء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية وحدب عليه عمه أبو طالب فهابه كل من القوم واتهامه وفرض عليه قيام بعد من الساعة الليلية ثم نسخ بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وفرض عليه ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية ثم نسخ بإجابة الصلاة الخمس في ليلة مسرى ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة وعزمت بموته الرزية وتلته خديجة بعد 3 أيام وشد البلاء على المسلمين عورا وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل أذية وأما الطائف يدعو ثقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قيرا وأغروا بالسفهاء والعبيد فسبوا بألسنة بذية بالحجارة حتى خذبت بالدماء نعلا ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك آل ذوي العصبية فقال إني أرجو أن يخرج الله من أسلابهم من يتولى عطر اللهم قبره الكريم بأرض شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول قلوا رجعنا بكل خير واستمع الفرح والأصول قلوا رجعنا بكل خير واستمع الفرح والأصول اللهم صل على محمد
محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم